Halo bolo-bolo, jumpa lagi di channel YouTube-nya Anaris Mendoa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Sahabat kepermania dimanapun berada, semoga sehat dan sehat selalu, rezekinya lancar dan dipermudah apa yang sedang dikerjakan ya bolo-bolo. Semoga video kalian dapat menghibur kalian semuanya. Tentunya masih bersama penjaga Mendoa, acara panen ayam spesial hari ini di kandangnya Pak Sriyanto yang ada di Kalantan Rejo. Tonton nanti keseruan panen ayam di kandangnya Pak Sriyono dong. Sriyono yang ada di Kalantan Rejo ini. Panen. Nah ini sudah datang kru ABK-nya bro. Pak, ribon. Langsung sudah datang bro. Pas prai. Oh, aku wis ora prai iki mangke. Lah lah apa rendeng atanggo pakanan. Iya bener anak. Malah iki mangke anu, cawane kan tamu jare songko sore ndak esuk iki mangke jedul. Cocok niku malah. Parlan ambisi wong petir ki. Nyendangi pediat. Ayame. Pun Ayam ini iki. nggih, ayame pun kalong dereng. Nggih pun kalong. Pun pinten ret? 900. Sinten? Dipoke sekore anu rek jare Surabaya Imor rek. Oh, Surabaya Imor. Engkel nika. Karo Sahid. Kali Sahid nggih. Takon 17 punjule ra gendeng. Wis 42 dina iki. Pun kuwatah umure sakmono. Tak pole. Bebotan pinten Pak terakhir, Pak? Ya wis pinten, Dik? Napa 19 pinten? Napa nih? Sak lembune Nggih. pun dadosan 16. Oh, kan Wong jenengan pedet kan betes ya. Oh. Lah aku nawake dene kali biasa ngoten. Oh. Kok posting niku. Janjian. Ini pun dadas niki. Pun. Wong tesek lagi umur 7 sasi lho. 7 wulan. Umure niku. Wis Atau bentuk kanten pendak ngoten nggih. Selangkungan Pak. Kan gelis gede rek pedete niku kapungan. abrit ngoten niku ya, Pak. Lagi blawos marena abang niki wau nek abang 17,5 mboten dinyang. Nek abang. Ya tak tuku truk kowe. Yang ngerti kayu. Lagi lahir pandinge wis dadi dhuwit ya. 16 wis lanyar, Bang. Nek tukane anu nggone anak wedok wis lanyar. 16. Nupun. Wis oleh kan. Kowe iki pelungmu kowe kuwi ketoke kedol kowe. Kur ngalahke kowe gisenen kowe. Dinah iki kur kuwi. Nah, Pak, yo wong sepeda siji anak sekolah, nek kowe arep kerja wis sudah. Sudik ya nek namanya sepeda setunggal sak. Lah wong dirusuhi anak kula ning lanang, bar kok tumbaske lho. Dadi tukane iki dirusuke kakangane. Jadi ya jenenge Dirusuhi kakane jenenge anak kek pripun? Didol. Tiga. Didol ki mboten kandha. Wong anu BPKB ndi, Pak? Kata nggo apa? Wis to. Dibuli ki didol. Jenenge ki anak. Lah kek kabeh. Lah piye to iki? Ayame pol besar ini. Biyu. Ini bebotan pinten, Pak? boleh saiki bebetan enak dabene 28. Ya kaya sak wong gedene pitu. Ya wis 42. Ki asale maneh Dek men umur? Umur 38. Lho, patang. Wis seminggu ya. Nah, seminggu lho. Kek apa ya kayak aku liwat kan lho. Tak boleh gajah-gajah. Iki ya 38 kowe. Anu. Lah aku liwat apa iki? Terus songo. Ya pas terus songo ya. Telu songo. Ini wis 42 telung dino. Iki wong pompong prai lho. Mari. Ini pakai kacang kok ben. Ngene wong yo mangan iki nek semono ki banter-banter e. Ya. Engger mboten mati wis dienggo sak
Mati loro ya, dilalah. Soale gede nih. Dilalah ke mati loro. Sedeng. Terus wis kadung mlebu. Berpas. Tadi Bang. Terkait kata. Kayak kira wabet mah. Kalau bisa Ngopi deh. Pengen dia orang ngopi ya, pengen ngopi. Gege. Mulai yo akeh tenan lah ya iya ke semua dure. Rong mobil di. Nomor 1 biasa. Ngayo mobil cilik yang dibongkok iki. Baik.